Kapan dibenak no talangnya? Insya Allah kita laporan dulu ke pimpinan dulu. Wis langsung ae, gak usah laporan, lak biasane langsung. Sok ben tanggapan lu. Ojo adek laporan pimpinan awake dhewe pimpinan nang ngene. Warga balik RT sing bocor kabeh iki. Nanti benar mana Pak yang bocor kabeh Pak? Iki kendalanya cuma bocor. Supaya nanti barang-barang iki kan rusak kabeh, elektrik segala macam. Sudah rusak. Wis ya, rusak kabeh iki. Ya apa plafone kan sih apik areng ngejari tok. Kendalanya cuma bocor tok. Talangi benakno iki, talang. Iya. Talang. Kapan dibenakno talangnya? Wis langsung ae, gak usah laporan, lak biasane langsung. Sok ben tanggapan lu. Ojo adek laporan pimpinan awake dhewe pimpinan nang ngene. Nggih. Ya, sok ben janjane iki anu ning kabeh. Nggih. Ya untuk apa itu? Biar anu lah, gak rusak. Kan eman barang lu kayak ini rusak iki. Ya apa iki? Ya toh? Ini yang rusak nah. Komputer satu set. Lah, komputer satu set rusak mbek ya. Ya kan kayak talang tuh, talang terus cat ulang iki ya toh. Paling ganti triplek tok situ iki. Nuril. Nanti kita cek dulu. Heeh. Atapnya kali ada yang tetap genteng yang rusak. Heeh. Oke. Okay. Ya wis ngono ya. Siap. Wis. Oke. Okay. Apa Pak ya? Sebentar lagi dulu Pak ya. Oke. Okay. Wis oke, okay. Makasih ya. Nggih. Oke. Okay. Sok beno kerjane wong titik tok ae kok akeh ya.